Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi al-kiram wa khususan ila sadatina Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa khususan ila sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa khususan ila hadrati Ruhi As-Hajj Muhammad Irfan Usman wa zawjati wa usulihi wa quluhim wa hadrati Ruhi Abi wa ummi wa usulihi wa quluhim wa hadrati Ruhi jami'il mu'assis fi hadhihi al-qaryah wa jami'i ahli al-qubur min hadhihi al-majlasah wa khususan ila hadrati Syekh وحسن لجميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات من مشارق الأرض ومغاربها برها وبارها خصوصا آباءنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومشايخ مشايخنا ونخص خصوصا من استمعنا هنا بسببه ولأجله شاور الله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم يا من هو في علوه كائن يا من هو في علمه محيط يا من هو في عزه لطيف يا من هو في لطفه شريف يا من هو في فعله حميد يا من هو في ذاته قائم يا من هو في مجده منير يا من هو في عطائه كثير اللهم أكرمنا بنور الفهم وأخرجنا من ظلمات الوهم وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين اللهم افتح لنا أبواب حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين wassalatu wassalamu alal asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi fi ulumihi fid dharain. Amin ya rabbal alamin. Tasih jelasaken bab salat niki ketepaan sing badhe kula waos niki menggawe jenengan suatu aneh mangke. Bismillahirrahmanirrahim wa an Aisyata lan saking Siti Aisyah radhiya mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anha marang Siti Aisyah. Hanya Siti Aisyah lah yang sering meriwayatkan hadis khususnya dalam hal fikih. Itu sing sering Siti Aisyah. Dan bahkan hampir 100%, 99% lagi Siti Aisyah yang meriwayatkan hadis dari istrinya Kanjeng Nabi ya. Qalat ngendika sapa Siti Aisyah kana ono niki nandakno Siti Aisyah niku cerdas. Bojone Kanjeng Nabi sing paling cerdas niku Siti Aisyah. Nanging sing paling disenengi mboten Aisyah. Sing paling disenengi niku Siti Khadijah. Makane nek ono lagu jarine Siti Aisyah niku keliru. Lagune sing viral niku kan Siti Aisyah keliru. Sing mestine Siti Khadijah. Pas nalikane pejah niku Kanjeng Nabi sampai nangis. Sing kula semerap Kanjeng Nabi sampai nangis ditinggal pejah niku namung tiyang kalih. Ditinggal Siti Aisyah, Siti Khadijah kalian ditinggal pamane jenenge napa Sayyidi Hamzah. Sayyidina Hamzah. Niku sing Rasulullah ngantos nangis. Nangis sampai medaluh. Mboten nangis-nangisan kados jenengan. Gaya nangis niku kadhe dhuwit. Kana ono sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yastaftihu iku ngawiti sapa Rasul as-sholata ing sholati Rasul bitakbiri kelawan maos takbiratul ihram. Wis niki umum niki. Tiyang salat lah kok gak ngawiti mboten dikawiti kalian takbiratul ihram wis jelas mboten dadi salate.
Wal qiraati bilhamdulillahirabbil alamin lan maos surat sing dikawiti alhamdulillahirabbil alamin. Nah, iki. Sing makane rati benten kalian jenengan. Nah, ini salah satu hadis yang dijadikan oleh dasar Imam Maliki bahwa sholat itu tidak wajib membaca bismillah. Jadi mazhab empat itu semuanya adalah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Hanya satu saja, yaitu mazhab Maliki yang tidak mewajibkan membaca bismillah ketika sholat, tetapi disunahkan. Makanya kalau wingi pas teng masjid, duko beberapa tahun yang lalu, duko 2-3 tahun yang lalu, kalau nanti ngaos, nek teng masjid mriki, masjid sing napa Nurul Huda niku, menawi sing boten kersa maca bismillah, diusahakan imame niki tetep maos tapi pelan mawon. Jadi kados ngeten. Ini Fatihah niku mantun takbir Allahu Akbar, terus bismillah pelan tapi masukkan mik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jadi bagi yang mazhab Syafi'i mboten ragu si ana bismillah. Bagi yang mazhab Maliki mungkin niku sunnah paling. Mergi mazhab Maliki baca bismillah tetap sunnah. Nah, di tengah-tengah. Adapun kalau ngimami di Masjid Ahmad Dahlan monggo, karena sudah jelas di sana itu ikut mazhab Maliki. Jadi jelas aku rono berarti derek Maliki. Kan ngoten. Yang jelas sama-sama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi Imam Maliki nu mboten mazhabe Muhammadiyah mboten. Jadi Imam Maliki mboten derek Muhammadiyah mboten. Imam Maliki punya dasar sendiri. Ini ono sing takok ngeten. Kira-kira kuat sing ndi 4 mazhab itu? Lho sama-sama kuatnya. Nah ini jenengan tanggal sing laris yang mana? Kalau di Indonesia yang laris yang mazhab Syafi'i. Hampir mayoritas orang Indonesia itu ikut mazhab Imam Syafi'i. Beberapa orang khususnya konco-konco Muhammadiyah itu nderek mazhab Maliki. Tetapi terkadang dalam hal di luar ibadah niku ada yang dibalik. Monggo putih, monggo. Monggo Mas. Salam warahmatullahi. Ada yang dibalik kados ngeten. Rata-rata tiyang mazhab Syafi'i. Ya, kula panjenengan sedaya rata-rata mazhab Syafi'i. Salate nderek Syafi'i, ananging aurat di luar salat. Niku nderek mazhab Maliki. Napa? Aurat perempuan mboten ditutup mukae. Atau si ibu kan ketinggal mukai. Ini berarti daerah mazhab Maliki. Nah, tapi amaliyah sholatin daerah mazhab Syafi'i. Kebalikan, konco-konco Muhammadiyah, niku sholatnya daerah mazhab Maliki. Tapi beberapa konco Muhammadiyah seneng cadaran. Cadaran niku daerah mazhab Syafi'i. Jadi mazhab Syafi'i, aurat di luar sholat niku semua tubuhnya adalah aurat di luar sholat mazhab Syafi'i. Tapi kalau sholat itu yang tidak aurat adalah muka dan telapak tangan. Artinya boleh dibuka. Harus dibuka, Bang. Harus dibuka. Ini wajibnya sholat. Mazhab Syafi'i. Nek Maliki, niku sami-sami. Jadi ini sholat maupun tidak sholat itu muka dan telapak tangan boleh dibuka. Mazhab Maliki. Jadi nek pun semerap ngeten ampun ngantos nyolah-nyalah no. Sing nyolah-nyalah tambah kita salah dewi. Nah, kita gak tau ngaji gitu orang. Jadi biasa-biasa mawon. Tuh, iku wonge kok seneng derek mazhab Maliki ya monggo. Oh iki kanca-kanca kok seneng derek Syafi'i ya monggo. Sing mboten sae niku tukaran lok-lokan, kemenyek-kemenyekan, keminter-keminteran. Jadi biasa-biasa mawon. Kula sengaja ngeten mergi kersane tiyang perubahan niku cek rukun antara sing biru maupun sing ijo tetep rukun, mboten saring menyalahkan, mboten tukaran. Ngoten lho. Mergi sama-sama Ahlus Sunnah wal Jamaah, mek beda organisasi tok ngoten mawon. Wonten sing tahlat bedanya Muhammadiyah dan NU itu apa bedanya? Bedanya ya logonya gitu. Ketua umumnya beda. Adapun amalnya sama-sama Ahlus Sunnah beda mazhab ngoten mawon. Oh, dilajengaken nggih. Gara-gara babe gak mau coba bismillah niku. Pas kok ini. Bisa jadi ngaji teng Mas Gun pas ngaji. Wa kana lan ono sapa
Rasul idza raka'a nalikan ruku' sapa rasul lam yushis mongko ora ndangak sapa rasul. Dadi rukuke niku mboten tanggung-tanggung. Dadi ndangak maksudnya ngeten. Dadi rukuke niku mboten ngeten tapi ngeten. Nek ngene tok. Iku diarani ndangak. Rukuke ndangak berarti ngeten tok. Mboten sampai rubuh. Iku mboten salah niku. Nah, Kanjeng Nabi tidak seperti itu. Roksahu ing sirahe Rasul. Walam yusawib lan ora ndingkluk nemen. Sapa Rasul ndingkluk nemen sapa Rasul hu ing roksahu. Terlalu ndingkluk ya mboten sae. Rukuk sampai ndase meh nemplek dengkule. Lah niki ya mboten sae. Kaya yoga wae kan. Mbubu iku mboten sae. Lah Kanjeng Nabi tengah-tengah ya maksudnya kenceng niku kados jenengan kabeh niku. Jadi mboten terlalu tegak ndangak, rukuk tapi sik ndangak. Juga tidak terlalu ndiluk sampai sirahe meh nemplek denggule. Meh nemplek apa? Bisa denggul sini apa? Kentole. Garse niku. Monggo pinara, Mas. Masih longgar. Nggih, masih longgar. Monggo. Nah. Halo. Enggak salam ke piye wae. Monggo pinara. Lho. Sambung. Ini. Tengah-tengah. Jadi rukuke tengah-tengah kados napa? Kados rukuke sampean sedaya niku. Niku sing pas wisan. Nah, sing kala wingi pas ngaos teng daleme Mas Gun niku kula terangno sampai bentuk rukuke, sampai kula rekam niku, sampai kula sebarno niku kata sing kono. Seneng. Wah, sampean ngulang ngaji kok sampai ana praktek barang. Nah, ono sing kepengin takok praktek kok ya tak praktekno pisan. Kok gak tau takok ya gak tak praktekno. Jadi rukuke nek saged mboten mandeng sajadahe, mandeng ngajeng sikil. Nek sampean mandeng sajadah ketoke ndangak ngene. Sampeyan coba rukuk nang mandeng sajadah, mandeng nggone sujud sampean. Malah ketok ndangak. Dadi malah gak kenceng antara sirah kali geger malah gak kenceng. Nah, mestine saya ini kan kenceng. Rukuk itu kan kudu kenceng. Jadi sirahe mripate mandeng ngajengi sikil. Niku iso pas, iso lurus gitu. Walakin baina dalika lan tetapine ing dalem antarane mengkono-mengkono yusawib lan yushis. Jadi mau kata jenengan, jadi kenceng niku. Boten ndangak nggih boten terlalu diluk. Wa kana lan ana sapa rasul idza rafa'ana likane ngangkat sapa rasul. Minar ruku'i saking ruku. Lam yasjud mongko ora sujud sapa rasul hatta yastawi sehingga padha utawa sempurna kok iman hale wong kang ngadeg. Dadi nek mantun rukuk terus iktidal niku mboten langsung gerak sujud tapi leren sedilut. Nah, leren sedilut maksudnya tamaknina niku. Dadi hatta yastawi kok iman iku maksudnya leren sedilut sekira maca subhanallah itu gawe tanda tamaknina. Berarti wis plek terus baru Allah tanpa ndonga mboten ono apa. Jadi sing wajib iktidal niku tamakninae. Dongo yang mboten wajib. Doanya tidak dibaca, tidak apa-apa. Yang penting leren sedilut itu namanya tamakninah. Sekira maca subhanallah. Pencakap. Wa idza rafa'ana laikane ngangkat utawa ngadeg sapa rasul roksahu ing sirai rasul. Jadi diangkat sirai. Minas sujudi saking sujud. Lam yasjud mongko ora sujud sapa rasul hatta yastawi sehingga jejeg sapa rasul jalisan hale wong kang lungguh. Iki nggih sami tamakninah. Jadi duduk di antara dua sujud niku nggih wajib tamakninah, mboten wajib baca donga. Dan gerakan-gerakan salat mulai sujud, rukuk niku doanya mboten wajib, sunah mawon. Sing wajib niku tamakninah. Bacaan-bacaan dalam salat yang wajib niku nek diurut niku pertama takbiratul ihram niku wajib. Tapi ngangkati tangan mboten wajib. Makanya jenengan sing nate umroh atau haji teng sandingi Mekah teng Ka'bah niku kathah tiyang salat mboten ngangkat tangan. Allahu Akbar pun tangane gak sendakap gak apa. Wonten sing diangkat tapi gak sendakap. Wonten sing gak ngangkat moro-moro sendakap. Wonten sing gak ngangkat ya gak sendakap. Allahu Akbar pun ngoten apa? Terus maca Fatihah terus rukuk. Jadi ini semerap sunnah dan wajibnya salat
terus weruh sing rada aneh ngoten niku gak kamu nyalahno. Oh, gak wajib kok. Oh. Ya, mboten nyalahno. Tapi rasane aneh ngoten no. Ya sampean coba salat teng masjid. Nek do omah kan gak ono sing ngero, do masjid. Nang takbiratul ihram mboten ngangkat. Moro-moro Allahu Akbar, tangane gak sendakep. Kan ya mboten wajib sendakep. Terus wong langit, wah, iki santri dalem anyarang kemenyek. Tapi derek umume mawon. Umume kira-kira kabeh nglakoni sunah derek mawon. Cek mboten ketok aneh-aneh. Kadang yang aneh-aneh iku malah ketok kemenyek. Jadi biasa mboten ngono. Wa iza hatta yastadi. Wa kana ana sapa rasul yaqulu iku ndonga utawa maca sapa rasul fi kulli rakaataini ing dalem berarti maca yaqulu iku maca sapa rasul. Monggo pinarak Mas Tani. Wah, tak anteni legene Mas. Salam. Tak anteni legene. Masya Allah matur suwun. Cak Hamim mboten nderek? Sakit. Oh, loro. Wah. Kesababan apa itu? Mari roan kok moro-moro loro. Wa kana lan ana sapa rasul yaqulu iku maca sapa rasul fi kulli rakaataini ing dalam saben-saben rong rakaat. At-tahiyata ing maca tahiyat. Oh, ngeten. Setiap 2 rakaat niku terus maca tahiyat. Tahiyat sing pertama ya jenenge tahiyat awal. Tahiyat yang kedua jenenge tahiyat akhir. Nek salat zuhur kan loro-loro. Wa kana ana sapa rasul ya frisu iku ngrubuhna sapa rasul rijlahu ing sikile sukune rasul. Suku nggih basa krama sikil. Nggih suku. Sukune rasul. Al yusra kang kiwa. Wayang si bulan jejegake sapa rasul al yumna ing suku kang tengen. Sing wingi pun nanti dipraktekno kalian Mas Toni. Jadi sing kiwa niku rubuh dilunggoi. Dilunggoi bokong wingking. Terus sing tengen niku dijejekno. Dijejekno. Pun ketik jenengan pos merap standar niku. Cuman iki keterangan ngeten. Wa kana ana sapa rasul yanha iku nyegah sapa rasul an ukbati syaitani ing kaya lungguhe lungguh metongkronge setan. Jadi nek sampean lungguh metongkrong, ngerti metongkrong? Jongkong. Nah, niku diarani lungguh setan. Lungguh petongkrong jongkong niku diarani lungguh setan. Tapi nek wayahe buang air besar ya iso ngoten. Tapi coba bisa duduk san. Nek WC-ne sik WC manual kados WC kula ya kudu metongkrong, gak metongkrong ya gak metu naimine niku. Wayan halan nyegah sapa rasul. Dadi nek salat gak oleh lungguh petongkrong ya. Lungguhe pun diterangno wae. Lungguh jongkong mboten asal. Wayan halan nyegah sapa rasul. Ayaf tarisa yen to lungguh beber sapa rasul, sapa ar-rajul wong lanang dira aihi ing lengen lorone rajul. Saman lungguh dadak tangane sampean beber karone kaya lungguhe asu. Niku nggih tambah mboten asal nek pas sujud lho. Sujud iki, sujud tangane ngeten biasane iki. Nah ngeten terus iki mboten asal. Kudu ngeten tangan. Biasane ana sing caci cilik sing tangane kan ngeten. Lalu dinutup kan. Nah, kan kali sujud. Dan niku mboten asal. Kanjeng Nabi nglarang iki. Mergi lungguhe asu kaya ngoten. Tangane kan ngeten, sing ngajeng niku. Lah sujud mboten asal ngeten iki. Nek mboten sujud kan mboten mungkin ngene. Nek lenggah kan mesti ngeten. Tapi nek sujud kan iki tangane biasa ngeten. Aku sing cilik aku ya ben cilik iki. Terus barang gede-gede iki larang oleh bapakku. Gak oleh lungguh, gak oleh sujud kaya ngono. Tangane kudu diangkat ngene. Jadi nek sujud tangane ngene iki mboten asal. Iki dasar iki. Iftirasas si sabui kaya lungguh bebere hewan kang ganas. Yai kula maknane riyen niku hewan sapu galak. Kula ganti hewan kang ganas. Contoh kaya asu, kaya singa kan luwih ngoten ya. Jadi lengene kan ngeten, sing ngajeng niku ya. Niku mboten asal pas wae sujud.
Wa kana lan ana sapa rasul yahtimu iku mungkasi sapa rasul as-sholata ing salate bitaslimi kelan mau salam wis padha karo jenengan nggih. Akhraja ngatokake hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Hadise ini dicatat oleh Imam Muslim. Makanya kata sing damel sing mencatat Imam Muslim jelas sahih. Karena bismillah wae lho. Nah, tapi ana sing nyacat hadis iki mau. Ana sing ngarani cacat. Walahu lan iku duwe hadis illatun utai cacat. Makane mazhab Syafi'i tidak memakai ini. Nah, soalnya hadisnya ada yang cacat menurut imam yang lain. Wa an ibni Umar lan saking Ibnu Umar atau Abdullah bin Umar. Radhiyallahu mugi mengridani Allah subhanahu Allah anhu marang Ibnu Umar. Asmane Abdullah putrane Sayyidina Umar. Niki sing kula eling-eling dadi sanad kula panjenengan niku saking Ibnu Umar. Jadi nek kula maos niku Kanjeng Nabi enggak ada murid kuwatah, salah satunya adalah Ibnu Umar. Ibnu Umar enggak ada murid kuwatah, salah satunya adalah Imam Nafi'. Imam Nafi' enggak ada murid kuwatah, salah satunya adalah Imam Maliki. Imam Maliki enggak ada murid kuwatah, salah satunya adalah Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mboten apa kula iki sampai medun niku wonten napa Mbah Hasyim Asy'ari. Medun malih murid Mbah Hasyim Asy'ari niku salah setunggale wonten Mbah Juwaini. Mbah Juwaini enggak ada murid kuwatah, salah setunggale niku Mbah Ghafur. Mbah Ghafur enggak ada murid kuwatah, ana sing paling goblok dari sini Habibi. Nah, iki ulang jenengan. Niku. Jadi sanate saking Sayyidina Umar, apa Ibnu Umar. Anna nabiyya yang saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena iku ana sapa Kanjeng Nabi yarfa'u iku ngangkat sapa Kanjeng Nabi yadaihi ing astan kalene Kanjeng Nabi hadwa mangkibaihi ing manceri pundak lorone Kanjeng Nabi. Idza ftataha nalikane ngawiti sapa Nabi as-sholata ing salat. Nek pene takbir tangane niku diangkat kira-kira manceri pundak. Terus kados panjenengan niku. Makane wonten sing soto ngeten kan? Soalnya kan hadisnya manceri pundak. Jadi wonten takbir ngeten wonten. Allah, wonten. Soalnya dasare kan manceri pundak. Tapi mangke di belakangnya wonten keterangan tangane niku manceri daun telinga. Nah, makanya berbeda. Ana sing ngene nderek niki, ana sing ngeten mergo nderek yang nanti belakangnya ada. Pokoknya separap ilmu ini weco, buatan gampang nyalan. Oh, iku nderek eko, oh iku nderek iki. Sing laris sing pundi, atau sing laris nderek Syafi'i berarti ngeten. Ngoten apa? Sama-sama kuatnya, sama-sama ngalimnya, tapi berbeda pendapat. Kados panjenengan iku. Sakmene kae ya. Ngajine padha lungguh. Tapi saya yakin kok nek aku ngomong siji tentang keputusan apa sing Roan. Ono sing beda pendapat. Wah, sing enak niku iki ne mawon go sing diketoki. Nah, sing enak iki mau disaponi. Sing enak iki mawon sing ditata watune. Ono sing wah, gak enak kabeh nek direkam tok. Oh. Ono sing gak enak kabeh gak teko, ono sing gak teko barang kan. Ono teko kari. Ono teko kari barang asyik apa teko. Tapi soalnya bakso san teko kari. Gak teko oleh bakso. Macam-macam. Padahal Imam Maliki ini nggih gurune Imam Syafi'i. Tapi ini yang paling banyak perbedaannya. Nah, Imam sing sugih-sugih sama dono. Imam sugih niki Imam Hanafi niku sugih. Imam Maliki nggih sugih. Imam Syafi'i sedengan. Sik mergawe, sik soto melarat mergawe tapi nggih lumayan. Imam Hambali tambah dembes. Imam Hambali gak mergawe. Gak mergawe blas ngulang tok ae. Paribasan mangan iki gak sing gak mangan Imam Hambali. Mangan semongko gak wani Imam Hambali. Mergo zaman Nabi terus gak ono semongko. Imam Hambali ku saking hati-hatine, pokoke nek Kanjeng Nabi gak tau nglakoni gak wani. Termasuk mangan semongko, dahar semongko, Imam Hambali mboten nate. Aku gak wani mangan semongko. Lah kok Kanjeng Nabi gak tau mangan semongko. Saking hati-hatine. Mungkin ya gak wani mungkin. Mergo zaman Nabi mboten wonten semongko gak wani. Imam Hambali lho. Niku sing berpendapat rezeki ora usah mergawe Imam Hambali. Tapi niku paling gandul Imam Hambali. Imam Syafi'i sing mergawe san. Imam Maliki niku anak buah sing mergawe saking sugih. Imam Hanafi sugih malih. Suatu ketika Imam Maliki iku tahu
takok nang Syafi'i. Syafi'i, ilmu ku entek kabeh jan. Kowe nek gelem tak pondokno nang gone kula supi asmane, mak sinten ngoten. Nang gone guruku. Nggih purun mawon, bayai. Tapi kula mboten gadah arep tak bayari. Nah, Imam Syafi'i mondok dibayari ta, Mbak? Ongkose dibiayai, sangune disangune nek mboten salah iku 30 dinar. Kok dikruskan uang, sak dinar niku zaman biyen niku sak gram. Cara sakniki pinten? 30 dinar berarti 30 gram. Pinten jutaan? Ya, diwateng sak mboten. Jadi mondok disangoni 20 juta. Santri ini ora. Perone Imam Syafi'i iku bakat. Wah, iki salah siji murid bakat iki. Lho kene kentekan jan diusir dikon mondok nang gone gurune. Lah gurune sing diparani iku tambah nemen sugih. Ngitung dhuwit. Iku ndok teng ruang tamu itu. Disengaja cekak ketok wah, kiai kok kiri kan sungkan, jadi dihitung dhuwit. Ono santri kiri, lha rene mondok rene gak usah bayar. Kata jenengan gak usah bayar. Jadi gurune Imam Malik ini wow sing ditekani kalian Imam Syafi'i ini wow ngitung emas lantaan emas apa batangan iki lho. Niku teng Bali ngeten. Niku sengaja cikne terkesan ulama niku mboten mlete, ya mboten butuh dhuwit akeh. Nah, Imam Syafi'i zaman kawitan mondok niku soto aneh iki ora kiai kok kedonyan ngene ngono. Ditakoni. Wah ya jenengan kiai kok kedonyan ngene. Kowe ngarane aku kedonyan ya. Ya wis, menit dhuwitku kabeh tak meno nang nggone maling kabeh. Nang perampok kabeh, nang nggone tukang jagal kabeh, tukang medok kabeh. Aja. Mboten mangke tambah didamel maksiat. Jenengan mawon. Hingga akhirnya terus pendapat Imam Syafi'i agak berubah. Oh, ternyata wong ngalim yo kudu sugih. Dene mboten didamel apa ibal-ibalan. Tur hartane didamel sesuatu yang kula lajengan kok. Cerita mau lapor. Kok ndi? Ibnu Umar iki. Wa idza kabbara nalikane takbir sapa Rasul liruku marang ruku. Wa idza rafa'a lan nalikane ngangkat sapa Rasul roksahu ing sirai Rasul minar ruku isane ruku. Wis. Ngangkat tangan niku mriki wonten 3 macam. Pertama takbiratul ihram. Sunah niki. Takbiratul ihram diangkat. Badhe ruku diangkat malih. Allahu Akbar. Mantur ruku diangkat malih. Selain niku mboten usah diangkat. Sampe nek sujud mboten usah diangkat. Nah, aku sik ngonangi iki. Kemasjid mriki, pek sujud ngangkat tangan. Allah sujud. Niki mboten sunah. Gini gerakannya kok sampai lebih 3 kali gerakan, makanya tambah khawatir membatalkan sholatnya. Tapi ini, saya kan 2 kali kan, kok betul batal. Tapi nggak hati-hati. Ini lebih dari 3 kali gerakannya kan batal sholat. Nah, ngeten iki nek kula ngomong langsung, ketok kemenyek. Pak, niku salah Pak, ketok kemenyek. Tapi nek kula nggak ada panggonan ngaji ngeten, kan saged ngilingno kula. Sopo sing rumangsa wong teko iki. Sing lakoni iku mau sama rubah. Dadi nek pik sujud gak usah diangkat tangannya. Nek pik ruku, panjenengan sunah diangkat, tangi ke ruku diangkat. Takbiratul ihram jelas. Dadi mek telu niku. Oh, wasaken. Muttafaqun alaih den sepakati apa ing atase hadis. Hadisnya diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim berarti sahih. Wa fi hadisi Abi Humaidin lan ing dalem hadise Imam Abu Humaid inda Abi Dawuda munggo Imam Abu Dawud yarfa'u ngangkat sapa Rasul yadaihi ing tangan astan kalene Rasul hatta yuhadhiya sehingga manceri sapa Rasul bihima kelawan yadaihi mangkibaihi ing pundak lorone Rasul summa yukabbiru nuli takbir sapa Rasul. Ana sing bareng Allahu Akbar, ana sing ngangkat sik terus dia takbir. Allahu Akbar, angsal. Mboten napa-napa.
Wali muslimin lan kedua Imam Muslim an Malikin saking Malik an Malikin saking sahabat Malik Ibnil Khuwairisi putrane Khuwairisi radhiyallahu mugi-mugi Allah subhanahu anhu marang Malik bin Khuwairisi nahwa hadisi Ibni Umar ing madani hadise Ibnu Umar. Niku kan diriwayatkan dari Ibnu Umar dan ada juga hadis yang lain yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Malik bin Khuwairisi. Hadisnya senada atau hampir sama. Lakin tetapi ini kolang ndika sapa Malik bin Khuwairisi hatta yuhadhiya sehingga nganceri sapa Rasul bihima kelawan yataihi furu'a udhunaihi ing apa daun telingan basa kromen apa jengger masa jengger daun telingan apa kuping niku bolongane apa ya pokoknya niku lah godhong tambah godhong masa godhonge kuping ya, saman tersah jenengan teng kitab kula niki wonten maknane cabangi kuping iki diarani cabang mosok diarani cabang wis kok jenggere niku lho wae daun telingae furu'a udhunaihi ing cabange menapa kuping lorone Kanjeng Nabi basa krome kuping lho. Jadi di keterangan yang lain dari diriwayatkan oleh Malik bin Khuwairisi ya yang mencatat hadisnya adalah Imam Muslim niku mboten nganceri pundak tapi nganceri daun telinga. Nah, makanya niku wau ana sing ngene tok. Oh kula nanti semerapo. Allahu Akbar ngoten lho. Tapi kan mboten umum niki. Sing umum kan ngeten. Mergi napa niki daerah Syafi'i. Sing ngene berarti daerah niku sing pertama niku. Oh, teng pondok tambah wonten macam-macam teng pondok. Sing Allah, tenaga dalam. Allah. Wonten. Lha wonten malah sing ngeten kan lugore tangan, sing sunah kan tengen dhisik. Tapi sing dhuwur kan sing kudu sing tengen. Dadi ngene. Allah. Nanti suara jenengan. Nate kula. Sing rubuh kan kudu iki dhisik. Nah, tapi iki kudu dhuwur, dadi mangke diwalek ngene. Jari saji di sini, Allahu Akbar. Saji di sini niku. Lho kula nek seberapa niku? Allahu Akbar. Iku apa kok diwalak-walik ngono. Barang semer oh iya. Ternyata rubuh niku sing sunah sing niki riyen. Tapi engko nek pas ndelek sing sunah iki lho dhuwur. Tapi niki sunah lho ya. Artinya mboten sanggon mboten apa. Allahu Akbar pun mboten apa. Wong ngangkat nggih sunah, ngeten nggih sunah. Sing wajib maca takbiratul ihram niku wajib. Adapun pindah gerakan terus baca takbir niku sunah. Jadi misalnya sholat kok pindah gerakan tanpa takbir, mboten apa-apa. Mari sujud ya. Terus ngadeg. Mboten apa-apa. Mboten wajib membaca takbir intikal, mboten wajib. Takbir intikal, takbir perpindahan gerakan itu. Niku sunah mawon. Bikne ana sing ngono. Padha disalah-salahan. Oh, iku berarti nderek sing mboten nderek sing sunah, dadi iku dianggap gak wajib ya wis dilarak ngono wae. Gak apa-apa. Biasanya sampeyan ke susu sawangane yo ngono mungkin. Susu waktu nek 5 menit, wah gak usah. Takbir ini kalau gerakan-gerakan tok. 5 menit nih. Bendina ke susu sama aja. Duh, tapi sembahyang ke susu iku sunah. Mergo wonten hadis menerangkan nek pik salat iku melayu ngoten. Maksudnya ke susu. Padahal iku pik nentek waktune susune. Kados jenengan pik kari upacara atau kari rapat karo bos ini pembagian HR susu kados ngoten niku lho. Misal pembagian HR jam 7 hari Senin harus datang tepat waktu. Wah, jam 6 teko sane.
Tapi ini wae sholat, wah diadzan. Dhuwur jam 11:30 diadzan. Jam 1 engko sik. Jam 1:30 wae engko sik durung jam 2 kok. Masih kiroah. Barang kiroah, wah kiroah gek sembayang dhuwur. Wah, tapi saya lumayan. Sik sholat. Nah, tak bilani daripada mboten sholat. Soalnya wonten sing mboten sholat ya. Wong teko kae. Wa Wa'il bni Hujrin lan saking sahabat Wa'il bin Hujrin. Radhiyallahu mugi-mugi ridane Allah sapa Allah anhu marang Wa'il bin Hujrin. Sholaitu salat sapa ingsun ma'an Nabi sartane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fawadham banjur nyeleh sapa Rasul yadahu ing astani Rasul al-yumna kang tengen ala yadihi ing atase astani Rasul al-yusra kang kiwa. Iki nek pas wancine mantun takbiratul ihram terus ndakep. Ala sodrihi ing atase dodone Rasul. Kalimatnya dodo tapi aja diperhatiin dodo, Pak. Dadi ngandhape dodo dhuwure weteng, dhuwure udel. Ngandhape dodo dhuwure udel utawa sampean pas udel mboten napa-napa. Aja kalimatnya dodo sampean ngene kok. Allahu Akbar. Wah, aku mau ngaji. Aku ning dalem. Ndak dhuwure dodo sampe praktekno. Wah, itu sing kenek kula mangke wah, itu santri sapa kok ketok goblok ngono Mas. Niki ngandhape dodo. Pas ngandhape dodo. Akhraja ngetokake hu ing hadis sapa Ibnu Huzaimah Imam Ibnu Huzaimah. Wa an Ubadah lan saking Ubadah. Ibni Somiti putrane Somit radhiyallahu mugi-mugi ngridani Allah sapa Allah anhu marang Ubadah bin Somit. Kala ndika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La sholata ora sah salate wong. La sholata ora sah salate liman kedue wong. Lam yakra kang ora maos ora maca sapa man. Bi umil Qur'ani kelawan ummul Qur'an. Ana wong salat gak maca Fatihah niku salate mboten sah. Muttafaqun den sepakati apa alaihi ngatasi hadis diriwayatkan oleh Imam Bukhari Muslim. Wa fi riwayatin lan ing dalam siji riwayat li bani Hibbana kedua Imam Ibnu Hibban wa Daruqutni lan Imam Daruqutni. Menurut Imam Ibnu Hibban dan Daruqutni agak berbeda redaksinya. La tujziu. Ora nyukupi salatun apa salat la yukra'u kang ora den waca fiha ing dalem salat bi Fatihatil kitab kelawan Fatihah kitab. Redaksinya beda tapi maksudnya nggih sama. Ora cukup maksudnya ora sah salate. Nek ana wong salat dadak gak maca Fatihatul kitab maksudnya surat Al-Fatihah. Balik mau nggih. Konco-konco Muhammadiyah utawa mazhab Maliki baca Fatihah niku kan mboten usah bismillah. Terus Fatihah niku suratnya kan 7. Ini karena bismillah berarti karek 6 mboten. Jadi mazhab Maliki berpendapat ayat ketujuhnya niku ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Niku ayat 7. Nah, jadi ayat yang ketujuh ini dibagi dua, teman-teman. Yang pertama niku ayat ke-6, yang kedua ayat ke-7. Jadi tetap 7 ayat. Ini sama nyoba, wah aku soal ilmu anyar iki, tak melu mazhab Maliki, sembahyang tanpa bismillah sah, tapi kudu sak wudune barang dari Maliki. Engko nang wudune melu Syafi'i. Sembahyang melu Maliki. Pak wudune dari Maliki niku napa? Banyune kudu mengalir. Jadi jeding gak oleh. Kudu ngalir. Terus basuh nopo sirah niku harus seluruhnya. Ngusap boten basuh nggih. Ngusap sirah niku keseluruhannya. Bagian-bagian wudu niku harus dikosoki, gak oleh dibanjur tok. Telu niku nggih, airnya mengalir, rambut dibasuh, diusap semuanya, kemudian dikosoki. Jadi gak oleh dicop tok ini boten asal. Itu dibanjur tok boten asal, itu dikosoki. Itu wudunya mazhab Imam Maliki. Ini sama kita nyoba. Nyoba aja. Sembahyang nanggone Ahmad Dahlan boten napa. Tetep sah lho nggih. Tak nderek. Biar sing ana calon sapa ngimami, Mas Imam. Mas Imam. Calon ngimami lho. Masjid Ahmad Dahlan boten napa. Coba.
Mboten kula Mas Maman mawon kan soto setengah Muhammadiyah tenan iki. Pundi wa fi riwayatin sampun. Wa fi ukhra ing dalem riwayat kang liya li Ahmad kedua Imam Ahmad bin Hambali. Wa Abi Dawud dan Imam Abu Dawud wa Tirmidzi lan Imam Tirmidzi wa Ibnu Hibban lan Imam Ibnu Hibban. La'allakum menawa sira kabeh takrauna iku maca sapa sira kabeh khalfa imamikum ing dalem gurine imam sira kabeh. Koe awakmu kok maca umik-umik ndok gurine imam? Iya ta? Dijawab kalih sahabat. Kulna ngucap sapa kita na'am nggih Kanjeng Nabi. Nggih Kanjeng Nabi kula nggih nderek maose napa imam. Imam maca apa ae kula nderek. Terus Kanjeng Nabi jawab, la taf'alu ya aja ngono. Illa bi fatihatil kitab kejaba kelawan maca Fatihah kitab. Nek selain napa Fatihah kitab, contoh sampean maca surat iku sing apik nggih. Nek imam maca surat sing apik sampean ngringekno. Aja maca surat dhewe. Ngaten. Tapi nek Fatihah sampean kudu maca. Kecuali sampean makmum masbuk teko-teko lah kok imam wis maca surat angkate mari. Sampeyan sik menangi takbir sampeyan sik menangi surat iku mau. Takbir Allahu Akbar. Dadak kono wis mari surate, sampeyan tomaknina pun cukup langsung derek rukuk. Mboten usah maca Fatihah, sah salate. Syaraté makmum masbuk. Nek mboten makmum masbuk, mboten sah salat sampeyan. Sampeyan takbir bareng karo imam, maro ngelamun sampeyan. Eling wah utangku sik sakmono. Umbah-umbahan gurung tantas. Oh, rukuk Mamat, melu rukuk sampean gak sah salate. Mergo gak maca surat Al-Fatihah. Biasanya umur di atas 40-50 tahunan. Ku salat sok-sok ngelamun misal. Nah, golek 3 rakaat iku lebih rakaat yo, 3 ta 4. Akhire digawe 3. Kowe salat maneh bal rukuk. 3 ta 4 maneh, salat maneh. Dadi akhir 6 rakaat. Pak niku pripun mboten batal. Yakine sampean pira iku mau diterusno mboten apa-apa. Aku 3 ta 4, 3. Salat maneh 3 ta 4 maneh yo. Saking bingunge. Jadi salate 6 rakaat. Kula nate pisan niki. Derek imam rencang kula teng pondok. Kados imam kanca kula niki ragu. Pun asal setunggal rakaat bae. Kula dadi imam masbuk. Tak hitung salat wis ping 4 pisan. Tak hitung salat wis ping 4 ditambahi ping 1. Aku kan sekali sak rakaat. Dhewek 95, aku kan 94. Dadi salame bareng. Apakah sah ya? Oh, wong aku ngitung rakaatku, kono kan ragu. Nah, aku ngetokno sampai salam, kan bareng salam. Iki satu langkah, mungkin sama gak sendirokno iki sawangane. Aku nak tahu melu imam nang gone wong, koyo ragu nih. Jadi ditambah sampai 5. Nah, aku ya pas papat ya salame bareng akhir. Jadi imamku salat ping 5, aku salat ping 4, sembayang nek mboten salah semi zuhur tu kasar. Niku nate kula critakno bejajah guyu kabeh murid-murid. Jadi sama gak iso niru iki. Imamku ping 5, aku ping 4. Nah niku sah niku, secara fikih sah. Fa innahu mungko sak temene kelakuan la sholata iku ora sah. Salate liman kedue wong lam yakra kang ora maos sapa man biha kelawan Fatihah. Nek sampean salat dadak gak maca Fatihah tetep tidak sah. Wa ana Anas lan saking sahabat Anas radhiyallahu mugi ridhani Allah sapa Allah anhu marang Anas. Anan Nabi yang saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Bakrin lan sahabat Abu Bakar, wa Umar lan Sayyidina Umar. Kanu iku ana sapa kabeh suatu ketika wonten Kanjeng Nabi, wonten Abu Bakar, wonten Umar salat tekan iki. Yaftatihuna iku ngawiti salat sapa kabeh. Salata ing salat alhamdulillahirabbil alamin. Nek maneh jenengan kelawan maca surat sing digawiti alhamdulillahirabbil alamin. Berarti mboten maca bismillah. Wonten Abu Bakar, wonten Umar, wonten Kanjeng Nabi.
muttafaqun alaih. Sing riwayatno Imam Bukhari, Muslim. Makanya pasti beda. Muga hadis iki kuat. Tapi mangke teng wingking, wonten kanggo jenengan. Yang wajib baca bismillah mangke teng wingking. Wa zada nambahi sapa muslim Imam Muslim. Imam Muslim tambah dijelasno iki, la yadhkuruna ora ngucapno sapa kabeh bismillahirrahmanirrahim ing ucapan bismillahirrahmanirrahim. Ditambahi karo Imam Muslim dari riwayat yang lain, berarti tidak muttafaq alaih niki Imam Muslim dhewe. Niku wonten tambahane kalimatnya niku tanpa membaca bismillah. Fi awali qiraatin ing dalam kawitane bacaan, wala fi akhiriha lan ora ing dalam akhire bacaan. Do akhir ya ora ana bismillah, do kawitane ora bismillah. Pokoke gak maca bismillah blas gadas. Plek persis karo Masjid Ahmad Haram. Tanpa bismillah. Sah niku sean. Pak nanjenengan nderek pundi? Aku sik ana bismillah ini aku. Biar saya takut aku. Kula nek salat tetep wonten bismillah. Mergi mangke teng hadis yang berikutnya ya dibaca minggu depan. Niku banyak hadis yang menyebutkan wajib membaca bismillah. Makane nek ana kanca sampean kok gak bismillah, sah. Nek ana kanca sampean maca bismillah, yo sah. Jadi ojo saling menyalahkan. Nah, sampean takok aku, sama salate piye? Kula maca bismillah. Oh, aja ngoten kok. Wa fi riwayatin yang dalam siji riwayat li Ahmad kedua Imam Ahmad bin Hambali. Nah, niki Imam Hambali ada agak beda ya. Tengah-tengah Imam Hambali ini. Wajib dibaca, tapi wajib dibaca pelan. Jadi Imam Hambali kali Imam Hanafi ini wajib dibaca bismillahnya, tapi wajib pelan. Jadi Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Bismillah wajib dibaca, tapi wajib pelan. Ini Imam Syafi'i wajib dibaca, yo disunahkan dikepaskan. Pun jelas. Nek teng Mekah, wis samerol YouTube kan akeh nggih. Niku bismillah pelan kan. Nah niku tengah-tengah. Cik ini Syafi'i nggih katut, Maliki nggih katut, Hanafi Hambali katut kabeh. Jadi Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah kan ngoten. Jadi bismillahnya pelan tapi kedengaran. Pelan tapi kedengaran. Jadi bagi yang madzhab Syafi'i mboten ragu, oh sik ana bismillah. Kula biyen nek mboten salah kelas loro aliyah sodok kemenyek pas kula sinau kitab niki. Apa diulang guru kula. Ana sembayang kok gak maca bismillah iku gak sah kan ngoten. Kula salat teng daerah kilene derajat, kilene jarangnya. Iku wonten masjid sing gak ana bismillah. Salah golek dhewe mesti. Sembahyang subuh niku. Allahu Akbar. Bukan bismillah. Wah, lain gak sah ya. Salat kemenyek sih. Mantun salat subuh kula salat malih. Jadi wah iki di rok ngakeh iki men subuh kok sembahyang maneh. Jenenge santri kemenyek niku. Padahal niku gampang asine solusine. Sampeyan niati salat mufaroqah wae. Wong mboten salat Jumat, mboten salat subuh mawon. Salat dhewean tapi ketok koyo jamaah. Kan gampang. Nek sampean sik yakin Syafi'i yang bener loh. Jadi aku gak yakin iki karena bismillah kok gak sah. Tak melu Syafi'i terus kadung nduk masjid wis tak melu salat tapi aku bismillah dhewe berarti mufaroqah kan gak padha karo imam. Bismillah dhewe ngono ae. Nek sampean nutur imam sampean melu batal. Nek sampean nderek Syafi'i. Jadi tambah Allah bismillah gerakannya podo kabeh salam biasa tapi sampean maca bismillah niat mufaroqah mboten imaman tadi adaan biasa soalnya sama sah. Nah roh ngono yo gek tas aku wis gerang wis kuliah gek roh sah enak ngono yo barang biyen sik kelas loro ali sik kemenyek niku mari sembahyang subuh mana kula nate pindah nih tak critakno ya kula nate jamaah teng masjid mriki masjid Rukun mriki masjid sing kidul salat Jumat niku. Kula kepireng. Kok gak ana bismillah iki? Wah. Kula mantun niku mantuk salat sembahyang dhuwur. Bapak tanglet. Kenapa sembahyang maneh? Lah wong mboten bismillah, Pak. Ono, aku nang urine pas, aku sik kringi. Nah wis sembahyang dhuwur, Pak. Ya wis karepmu, tak eling nek cek ro. Ono bismillah, tapi pelan. Gak dilebokno mik koyo iku. Tapi aku kringi. Nah iki sandeng Bapak. Jadi mungkin imam ini gua karepe ngono tengah-tengah. Jadi derek mazhab Hambali atau Hanafi,
bismillah diwaca tapi kepelanan sampai gak mlebu mik. Makane kula usul teng masjid teng kidul niku. Sing kersa derek madzhab Maliki mboten napa-napa, tapi bismillah diwaca pelan. Bismillah itu sunah kan, derek Maliki sunah bismillah diwaca pelan. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi belum mik. Jadi sing madzhab Syafi'i mboten ragu. Mboten napa-napa. Kula jenengaken waktu entek niki. Wa Ibnu Khuzaimah lan Imam Ibnu Khuzaimah la yajharuna orang banterake sapa kabeh bi bismillahirrahmanirrahim kelawan maca bismillah. Diwaca Mas, tapi bismillah pelan. Iki menurut mazhab Imam Hambali. Sing riwayatne Imam Hambali dhewe. Ahmad itu berarti Ahmad bin Hambal. Wa fi ukhra ing dalam riwayat kang liya li Ibnu Khuzaimah ta kedue Imam Ibnu Khuzaimah. Kanu ana sapa kabeh yusiruna iku ngalonake sapa kabeh. Bismillah dialokno. Lah ketepaan iku sing ngomong sing riwayat niku mau mbok soto kopok ngono kuwi. Utawa gak kringi lah. Mboten kopok tapi mboten kringi. Dadi kok kamu coba bismillah padahal maca tapi mboten kepiren kados cerita kula-kula. Nguri teko kari, akhirnya kan gak kringi bismillah. Iku kok. Wa ala hadzalan ing atas ikilah hadis yahmilu nanggung. Yahmilu mengku apa hadis an-nafi apa ngilangake fi riwayati muslimin ing dalam riwayat Imam Muslim khilafan krana nulayani liman marang wong a'laha a'alla kang anggap cacat sapa man ha ing hadis. Iki ada yang menganggap Imam Muslim tadi hadisnya cacat, makanya berbeda pendapat. Ono sing maca bismillah wajib, ono sing gak wajib maca bismillah, ono sing wajib diwaca tapi wajib pelan. Wa an Nu'aimil Majmiri wallahu a'lam bishawab. Ini cekap semanten wonten pertanyaan. Semanten. Monggo diwaos dengan Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Akhirul kalam ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.